Ya Allah, alhamdulillah enak rek, arek-arek kabeh wis turu. Selin ya pinter emang mengadike. Wes aku iso istirahat dulu ambek nglegeyeh ngene rek ndelok anak-anak anteng kok marem yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh Win, oma kok ngeres kabeh sego upo rambut ono ae rek. Kabar sih ita Win. Ya Allah Bu, iki lho Bu, mari nurukno arek-arek. Aku tak istirahat dhisik Bu, kuwesel rasane boyokku. Mangkane tala Win ojo monak-manak manak iki jare diadoi iki jarake rengket. Ini iki lak nggarai repot dhewe sih kok nek monak-manak jarake cidhek iku. Karuane lek awakmu gelem ngrepot dhewe, gak woreng sing ngrepoti aku sih. Sing kongkon ngedusi iki. Oh alah Bu, wong ancene karepe Mas yo ngene iki, dadi menisan repote karek gedhekno tok. Wes aku tak istirahat, Win. Awakmu aja suwe-suwe oleh iku istirahat dan tandang gawe omah. Oh alah yo, ya wis mari ngene aku tak resik-resik rek. Alhamdulillah anakku kok ya pinter-pinter meneng.